Thank you.
Oh.
Gak ada yang ngomong, weh.
lah metu wis do gulung dhewe-dhewe ha piye. Para kakangsa katilan sampun kapunggel semanten. Aku ra iso metu iki. Wonten kreta-kretane trimo lulung sak kru nyuwun pangapunten. Kangge lutu ping atur bilai topik barengaya. Monggo panjenengan para pemirsa kakung putri kaatri tenang sak untawis anggen dagun kakelanipun sampun cekap samanten ing mangke dipun lanjutaken wonten dangdut sakmila monggo-monggo panjenengan sedaya kula aturi tenang sabar luwe tipung kesayangan iki sedaya mawon